mangambar harum wara kuku sing tupaku melon kelon kadiku sumoler mega mimba bathara duh yayi papujaning sun teka temen sira yayi apa dosaning pun kakang sira ninggalake datan kawasa ingkang manjing wonten ing sanggar planggatan nalika semanten Rekyana Patih Harya Sengkuni ngawe sangyaning para Satakura pating blarat pating cerat kaya mina haning dedaratan Usiaka harsa anggelar baris kumpul macuru-curu mlebeting bandera tambur slumpret gong beri munyo ngungkung Prawadya Ngastina mangunggal sigra lumari anak-anakku ngger bocah Sata Kurawa kula wonten timbalan ing dawuh Paman Sengkuni miji dumateng sawanipun Senopati negari Ngastina nggih Paman Sengkuni miji dumateng sawanipun Manggala Yudha negari Ngastina wonten parigawe lan wonten dawuh menapa wawan wose dina iki kabeh kowe tak dawuhi supaya ngluruk manjing tetunggalan bebarengan karo prajurit lan para nayaka-nayaka negara Trigarta kumpul tetunggalan ngepuk perang campuh negara Wirata menawi mekaten kepareng bidalipun kawula sakwadya dinten menapa waman ora ketang sambung obor colok lintang mangkata dina iki nggih cah bagus Sata Kurawa kabeh palugon lakune nglekas
mingkar mingkuring ukara akarana karenan mardi siwi sinawung rasmining kidung sinuba sinukarata mereka karta pakartining ilmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming haji Yayi Wratsangga kula wonten timbalaning adhawuh Kakang Mas trontong-trontong ora pangling prajurit Trigarta lan prajurit-prajurit negara Ngastina sayek saeka kapti ngepuk perang ana ing negara Wirata nun inggih kados pundi kang badhe dipun lambahi kula lan panjenengan menapa badhe mlajar matur dumateng Kanjeng Rama napa badhe dipun adepi kalian para prajurit-prajurit penjagi tapel wates negari Wirata di kula wonten dawuh tak kandhani awak dhewe iki cilik digedhekke karo wong tuwa dikudang-kudang ben dadi wong lanang sing saleh ben dadi wong lanang sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa parandene ana bebaya kaya ngene wae kowe kok isih mingkuh kowe arep mundur wong lanang model piye aku tak takon mboten Kakang Mas kula namung mundhut pirsa panjenengan badhe nimbali kula supados melajar sesarengan ngaturaken perkawis menika dumateng Kanjeng Rama napa badhe dipun adepi piyambak kanthi gegedhuk tetanggulaning kiwuh praja ing Wirata ing tapel wates negari di kula wonten timbalaning adhawuh tak kandhani ya Kanjeng Rama Maswapati kuwi wis sepuh penggalihe kuwi wis ora kaya jaman biyen nom-nomane. Awak dhewe kuwi ngaturake kuwi perkara sing nyenengake, ngremenake, bungahake marang manahe, ora kok malah perkara-perkara kaya ngene iki. Apa wae sing kedadi aja ngasi. Aja ngasi bebaya ngidak ana ing tapel wates negara. Diaturake ning Kanjeng Rama yen awak dhewe wis iso mukul mundur marang wadya-wadya Ngastina. Nuwun sewu Kakang Mas. Kepareng nderek matur inggih menika sedasose raos setya bukti kula dumateng Kanjeng Rama dalasan putra kala wangsa negari Ngastina utawi negari Wirata. Ananging mengeti lan ningali saking prawadya Ngastina ingkang kondhang kawentar gamben-gamben napa inggih kiambak waget ngadepi kanthi sak bobot sak murwadi kula wonten dawuh matiya yen nglabuhi karo wong tuwa kuwi swarga dalane nun inggih sumangga kula dherekaken yo Bermara mangus ngomyo ngambrengeng
yen ora sisip panduluku iki wong-wong Kurawa mancing ana ing tapel wates wis iso ngundurake sak piranganing para manggala yuda ana ing tapel wates. Aswatama ki dasar kepara nyata. Dina iki saiki ditentokake. Ora sangka utawa Aswatama sing tumekaning pati. Nadyan bebaya aku ora wedi. Ananging kowe kuwi wong sing licik. Ngluruk ana ing negara Wirata ananging nggunakake karti sampeka. Mesti rekyan rekana Patih Arya Sengkuni kae wis mitnah marang wong-wong Wirata. Wah, adalah ora idep ujare wong daplok. Saiki ning kene iki marganing patimu sak gendhingmu tak kendhangi. Jojoh tumbak jebol dadamu. Wah, mati weh.
Ya. Wah. Wah. Wet, wet, wet. Wah. Oh. Wet. Ya, ya, ya. Wah. Wah. Oh, nggonku raidep. Wah. Wah. Ya. Oh. Isih duwe. Raketum cendak. Wah. Wah. Ya. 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 Oh, edan. Ya. Ah. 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 Wah. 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 Oh. Wah. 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 Mati. Wah. Layak-layak. Yen pancen kowe iso kumendel, kowe iso ampuh digdaya seta. Ning urung karuan yen kowe iso ngalahke marang jagoning negara Ngastina Kartomarma. Sing dadi nyatane aku njaluk slendro minangka dadi pamutahe aku karo kowe iki marganing patimu. Ayo tak yani. Wah, oh. What? Wah. Dah. Oh. Dah. Oh. Dah. Dah. Oh. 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 Wah. Oh. Oh. Wah. Oh. Oh. Wah. Ya. Wah. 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 Ah. Oh. Oh.
Ayo. Incer. Iki marganing patimu saiki ne. Wah! Wah! Waduh! Wah! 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 Ridu mawur mangawur murahan dengarane ngajurit gong makuru gongso walah yo senopati lan para prajurit Kurawa mundur kabeh nanging nuwun sewu Paman Sengkuni yen panjenengan badhe mundur ampun kundur entawi ampun kundur dumugi negari Ngastina ananging cekap panjenengan kula aturi mirsani saking ketebian kemawon bilih niki lho kridane nata ing Trigarta kondang Ratu Wengis kondang Ratu Digdaya yen prajurit kroco-kroco tak ondorake kiye banthenge mati kowe ini iki penak le perang ngene penak kok Kurawa ora iso Kadyatri sang kapirangu rinanggol lagi nempet kempit duh sang retnaning bawono nyadong tetuko Kanjeng Rama ingkang pun putra sampun majeng wonten ing pabaratan ananging parandene ingkang badhe ngrenah kasugenganing Kanjeng Rama menika ingkang diajab menika piyayine langkung kathah nyadong deduka Kanjeng Rama inggih sekawit kula waget ngunduraken wadya Ngastina ananging wonten prajurit Trigarta ngumpulaken ontrek-entrek Hanggendanu nalika semanten nyumbari dumateng Kanjeng Rama minggiro ngger minggiro kuwi urusane karo panjenengan ingsun
mangawur mangawur-awurmu rahan tengaraning ngajurit gong maguru gongso tata kaya putulawar pangeri ing turangga twaja lelayu sebet ketemu meneh karo ratu negara Wirata. Ora aku sik mengkon dhisik. Lah kok sliramu ngamuk punggung ana ing negara Wirata kuwi gek dosaku apa, salahku apa? Aku ora tau gendak sikara marang wong liya, negaraku ayom-ayem tentrem. Lah kok kowe delangap-delangap ucap nyumbari. Kepara kowe iso ngundurake marang anak-anakku karepmu ki piye? Apa kowe lali? Kowe lali karo apa sing wis tok lakoni marang panjenengan ingsun pitung warsa kepungkur. Aku mok wirang-wirangke duk nalika semana ditampik katresnanku marang anakmu wadon. Yen biyen aku ngangkah sliramu iso dadi maratuwaku, saiki dina iki kowe dadi bandanku, kowe lah dalah. Ora loro. Ayo, maju ing palagan. Ayo, ngantemo dhisik. Oh. Ayo, gantian. Kowe sing ngantem aku. Ora krasa. Ayo. Walah alah alah alah. Ora apa-apa. Saut. Wah. Oh. Dah. Ayo. Ayo. Dah. Tuwek orang rumangsani. Malesen tak naik kamerdikan. Aduh yung. Piye arep ngomplok kowe sing tibae piye? Lakon dadi bandan.
Aduh. Aduh. Susarmo. Patenono aku wae patenono. Piye? Patenono aku aja kok wirang-wirangke ana ing ngarsaning wong-wongku. Wong-wong kawula negara Wirata. Kowe njaluk kon mateni lah kok penak temen. Nalika semono aku diorek-orek raiku ning ngarsaning wong sak negara Wirata uga ning ngarsaning kawula Putri Garta. Iki wis pas, iki wis impas ngono lho. Yen saiki gentenan aku mirang-mirangke karo kowe. Darah dibalas dengan darah kematian. Ditutup dengan kematian ngono kayak bahasane wong saiki. Prajurit, kula wonten timbalan ing dawuh. Ayo, prajurit. Siapke montor. Kereta kencana. Nggih. Waduh. Kayon katiuping angin sumyak swaraning rengyan samirana mawur kelawan wiyoris lumrang gandaning puspita karengguan udani ora
ijo ambrengen lir swaraning madu pronto manungsum sarining kembang Sirwing Sanghyang Araga gumantos ing dalu. Jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung nalika semanten ngestaken dawuhing Kyai Semar dene Petruk Garing Dalasan Bagong manjing wonten ing Ngororomba. Sukramangkara tumpamendo tete sama kalopo cita anggara rakata Buddha Maeswara Pati mintuna Eka Dwi Tricatur Panca Sat Sapta Hasta Hastana Dasa Ong Goro apa pertandane goro nalika semanten horeg pralambita minangka dados sung